Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'a wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Li annahu krana sak temene utawi Nabi Yusuf iku ngalima ngerti sapa Nabi Yusuf anna ahadahuma sak temene utawi salah suwijine iki wong loro iku halikun bakal mati, bakal hancur. Fa'aroda mongko ngarepake sapa Nabi Yusuf ayat hula yen to nglebokake sapa Nabi Yusuf hu ing iki salah siji sing calone mati fil islami ing dalem Islam. Mula fabada'a mongko ngetokake sapa Nabi Yusuf biizharil mukjizati kelawan ngetokake kemukjizatane lihadza sababi krana iki sebab kon bedhek impene dadi ra gelem kok ya. Masalahe salah siji saka wong loro niki mengke nek didelok saka impene mesti hancur, mesti mati. Salah sijine terutama sing tukang nyiapke roti karo pangane niku. Nah sing tukang nyawiske ngombe bejo slamet. Sing nyawiske roti niki sing bakal mati niki. Ora diceritakne pethekane jabarane impen. Terus ngetokke mukjizate Nabi Yusuf sing salah siji tujuane niku ben gelem mlebu Islam. Dadi engko mati-mati iki Islam ngono lho maksude. Iki men supaya gelem mlebu Islam, engko nek mati ngrungkepi Islam. Ngomong jamane Nabi Yusuf wis Islam. Islam kan zaman Kanjeng Nabi sing jenenge para nabi saka Nabi Nuh medhun niku ki ngejake wutuh neng agama tauhid. Neng agama tauhid niku agama sing pendasarane ngimani ke Allah. Ngimani ke Allah, ora ke reca-reca, ora ke Tuhan yang lain. Terus ngimani nek Allah niku siji ya mung Gusti Allah. Lah niku jenenge Islam. Jenenge Islam. Wong sing ngimani nek Gusti Allah niku Allah,
tur ngimani nek Allah ki siji, ora loro, ora telu. Tur ora duwe anak. Wong ledo ngimani niku liyane do werna-werna. Ana sing ngimani Gusti Allah ki telu. Ana sing ngimani Gusti Allah ki ndek anak. Malah ana sing ngimani Gusti Allah ki ndek bojo. Terus piye kuwi kok ya? Gusti Allah jende bojo. Bahasan kawulane mah golek kowe ora oleh-oleh. Kawulane. Iki sesuk nek ditundhes rak ya sing ra oleh-oleh iki iso nyalahke to nek ngono kuwi. Lah sampean penak gawe dhewe lho. Gek kene mung ra gaweke ngono rak cilaka ya. Ya Gusti Allah nek ndek bojo gawe dhewe to dipek ngono apa piye? Ora masuk akal. Makane iman-iman sing rusak kaya keten niku dilempengke karo para nabi termasuk Nabi Yusuf niku tugase ngeten niku mengke ketemune ngejak umat, ngejak warga, ngejak jamaah supaya do netepi agama Islam. Agama Islam niku agama sing nauhidke Gusti Allah. Nauhidke Allah niku ngiyakini Allah niku tauhid, Allah niku sitok. Ora loro, ora telu, ora ndek anak, ora ndek bojo, lam yalid walam yulad. Tur walam yakulahu kufuwan ahad. Kuwi Gusti Allah iki ndek sifat kuwi kok ya. Lah niki sing ndimpen tukang nyawiske daharane sang ratu karo sing tukang nyawiske unjukane sang ratu cerita kabeh. Lah kok sing siji impene ngono. Wis repot iki mula dialihke pembicaraane ngetokke mukjizate gek engko dijak mlebu Islam wae. Pipite sesuk mati iki wis netepi Islam. Kala mongko ngendika sapa Nabi Yusuf. Layakti ora nekani kuma ing sira wong loro apa ta'amun panganan tur zakoni kang direzekeni sapa sira wong loro hi ing panganan illa na apa illa nataktu kejaba bakal nekani sapa ingsun kuma ing sira wong loro bitakwilihi kelawan takwilane panganan. Ae tegese layak ti ora nekaake. Iki layak ti kuma ing sira wong loro. Apa ta'amun panganan tur zakoni kang direzekeni sapa sira wong loro hi ing iku panganan. Fi mangzilikuma ing dalem omahira wong loro ngala hasbi ngadatikuma ing atase milang-milang pengadatane sira wong loro almatru dati kang ditekake utawa kang disiapke illa akhbartu kejaba bakal ngabari sapa ingsun bakal beber sapa ingsun kuma ing sira wong loro bingakibatihima kelawan akibate ta'am fahuwa mongko utawi fahuwa kan
Difahwa mongko utawi ta'am iku yufidu maedai apa ta'am asihata ing kesehatan awi sakoma utawa ing penyakit wa bilaunihi lan kelawan warnane utawa wernane panganan wa jinsihi lan jinise panganan qabla ayati sadurunge yen ta tumeka apa panganan kuma ing sira wong loro. Wa kaifa lan iku kepiye la aklamu ora ngerti sapa ingsun takbira ru'yakuma ing maknane utawa jabarane impene utawa impen-impenmu wong loro. Wa hadza utawi iki iku rajingun bali ila anna Yusufa maring sak temene utawi Nabi Yusuf iku idangal ikhbari ngaku mbedhek nganil ghaibi saking perkara ghaib wa huwa utawi mbedhek perkara ghaib iku yajri lumaku apa mbedhek perkara ghaib majra kauli Ngisa ing nggon lumakune Nabi Ngisa wa ambiukum bima takuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Kuwi nang nggon ayate sing diucapke karo Nabi Musa. Kula le ngendika Nabi Yusuf ngeten iki. Panganan sing kowe wong loro direzekeni. Panganan sing kowe do direzekeni. Iki saurunge teka lan saurunge tok critakne neng aku utawa sadurunge tok wenehke neng aku ora ana liya kejaba aku wis ngerti sithik tentang kahanane panganan iku aku wis ngerti sithik. Nabi Yusuf omong ngeten iku. Dadi kowe dipangan. Urung tok wenehke ning aku. Isih tok simpen ning kulkas kono. Ning dasare ya ketoke ora arep dinehke kok kowe iki. Ketara dinggahke iki ora arep dinehke kok iki. Perlu duwen-duwen. Apel apik-apike ning kulkas. Kok anggere wis kisut-kisut kae aku. Ditokke. Wis angger watak awel iki nyawang apik nggahke, nyawang apik nggahke. Engko nek wis elek kae entokke guwang. Dal wingi gek isih apik kae keke wong malah kalap, malah dadi rezekine wong, malah jenengan oleh ganjaran. Ning ya wis ora duwe pikiran ganjaran, ra duwe pikiran keakhiratan sing ana ning awel karo iman-iman wis angel. Angel kulkasmu antek kebak pangan didelesep-delesepke. Nantak sing rada mburi-mburi kae isine apa kowe ra kelingan. Apa-apa lebokke. Sing ra layak ning kulkas ya lebokke iki ya saking dene to. Oh alah ya Allah. Lah mong roti aoka wis dipangan separo ki sing separo lebokke kok
Mbok arep kok. Lah kok sing separo lebok iki. Alasane aku ora entek, Jil. Engko nek anu tak pangane meneh. Wis engko lali. Buasan rada suwe kae tokke lho iki roti kok karek separo iki mosok kulkas ana tikuse lho. Tikuse iki ya cangkemmu kuwi ya. Ngono kok lali kok. Wis repot tenan kok. Wah, musuh wong cetil karo wong awel iki jangkelke, Ji. Asline jangkelke tenan. Nek dirasake ngono kok awel cetil mbok wis wong cetha ora kepangan iki ndangkekno gek padang gek resik. Salah satu hal secara anu iki ya iso diarani mitos ya iso ya iso diarani pelajaran pepiling alam, pepilingnya Allah sing saka alamiah ya iso. Iki hal sing marai rezeki seret le teka. Niku kan pisan ana pangan-pangan sing sampeyan iki wis emoh, wis ora mangan tur barang isih enak maupun ora enak. Iki isih disinggahke wae. Kuwi dadi arep rezeki arep teka iki seret. Lah piye wong sing ana ning kono wae ora kepangan, ning kono wae kele-kele. Kudune nek wis cetha ora kepangan barang enak iki kekne. Engko ben teka sing anyar, ben teka sing sampeyan seneng. Terus ana pakaian-pakaian sing wis ora dienggo sing wis sampeyan moh ngoten. Ning ya mengko dinggahno wae, padahal centelno wae niku juga marai nyeret-nyereti rezeki. Nek cara anu ya niku wong wis duwe wae ora dienggo, ana wae ora dimanfaatke, mosok tak kei meneh engko tuwas ya ming ora dienggo utawa ya mubazir lah. Nek niku pancen iso setengah mitos, iso setengah pepelinge Gusti Allah secara alamiah. Makane hal-hal sing nang omah nek pancen wis ora dienggo iki kekno wong sing gelem nganggo, nek pancen wis ra pangan kekno wong sing dayan mangan. Wah niku mancing rezeki tenan. Wingi ana dinehne kok saiki ra ana tak kekane. Ngono kuwi ya wen. Nggone jenengan iki jane le anu ya niku ngantek jamur-jamur isih nggake kok ya. Ngantek jamur-jamure kok ya isih nang kono. Punjungan saka nggone wong ewo. Terutama iwake pamangka ya karo tengah sasi yang lalu ki isih nang kulkas kok. Kuwi punjungan karo tengah sasi yang lalu lho. Lah kok ya isih nang kulkas gek ming geser ngiwa, geser nengen. Selei liyane geser, padahal geser iki ngerti lho nek sing jenenge geser iki ngerti. Mbok mbahane digeser-geser iki kekne wong kedek mben gek engko karo Allah dikek liyane nggo ngisi meneh rak ya anyar to. Mula Gusti Allah ngungak, "Wo kok kulkase kebak rasa sida kei." Karepmu dadi seret ya iya. Niki bahasa manusiawine ngono kuwi. Nek ling ngungak Gusti Allah ya nganggo sifate Allah. Nek Allah ki maha ngerti. Ora kok Gusti Allah celila-celili bukai kulkas. Lah kok terus mung dipadhake wong. Gusti Allah sih dipadhake wong. Bukai kulkase kawulane ya saya. Ora ya nganggo sifate Allah. Allah iki wis maha ngerti wong sing duwe sing gawe iki kono. Dadi bahasa manusiawine ngertine Allah ki rak kula alih bahasakan ke bahasa manusiawi. Ngungak kulkas ning nganggo sifat maha ngertine. Ora kaya jenengan kekabyak. Ora dadi kok ya.
Nek niku cetha ngenten to. Lah nek Nabi Yusuf niku pokoke mbok kowe iki duwe pangan sing direzekeni ning awakmu. Ha sadurunge tok wenehke ning aku. Po pangan kuwi arep tok nggo ngapa to ngapa, aku wis ngerti sik takwilane. Nggih. Padahal pangan kuwi ning omahmu kono. Isih ning omahmu kono, ya ana pangan sing sipate iki arep tok nehne ning aku nganggo pengadatan sing wis kelaku. Nek misalkan pengadatan ning gone dhewe Jawa kene ya ngekeki pangan ning wong akeh iki sing umum kae genduren barang ngono kuwi. Nganggo pengadatan sing kelaku sampeyan nyawiske pangan pirang-pirang arep dikekke wong nganggo lantaran genduren. Utawa nganggo lantaran apa-apa sing sipate arep ngekeki among-among. Arep nganggo lantaran among-among. Among-among ki cerita jenenge among-among kok. Lah ya kaya asline tafsire omong-omong. Mula engko pangan sing disajikan nganggo judul omong-omong utawa among-among. Nika masalahe jenengan oleh kanugrahan suwiji-wiji. Dadi oleh nugraha terus omong nganggo ngekeki bancaan kae. Nek mbiyen yo nganggo godhong dipenak cilik terus gedange dadi diris 3 barang ngono kae. Ndoke 16. Ora 16 biji, 16 ris-risan. Wadi remuk kae waton ana kuning-kuninge remuk titik kae wis lega nek mbiyen. Ngomong-ngomong. Lah kae terus dikeki tangga teparo. Tangga teparo kandha karo do takon, "Lah napa niki among-among?" Lah kok among-among napa niki nek sakniki tuku montor ngono kae doan. Dadi arep ngomongi nek tuku montor. Among-among meneh, "Weh, lah napa niki anu selapanan bayi kae omong-omong. Nek iki wis selapanan." Omong meneh terus, "Weh napa niki kok?" Ya ora penakan. Nek saiki wis nasibah kok ya. Ning mesti nganggo gudangan nek omong-omong niku. Napa niki anu karo Allah dikeki nugraha leloro alhamdulillah mari. Ngene ya jenenge omong-omong lah nek wong desa among. Asline omong-omong. Ngekeki kabar. Nabi Yusuf rasah domongi ngono iki wis ngerti. Adi makanan sing ana ning omahmu kono sing tok berlakukan secara pengadatan sing wis kulino, kulino pengadatane ning kono. Iki nek Nabi Yusuf wis ngerti sik illa iki natak tikuma bitakwilihi qabla ayak tikuma. Nah, aku wis ngerti sik kuwi. Akibat utawa apa sing ana ning kandungane panganan kuwi iki aku ngerti sik. Nekake kesehatan po nekake penyakit, marai sehat po marai lara iku aku wis ngerti. Kelawan werna-wernane panganan karo jinise panganan. Dadi ngono kuwi nyawang nek Nabi Yusuf wis ngerti kok nggih. Nek jenengan ngertine enak sikat tur imbuh. Iki kok akibate piye to piye ra urusan. Nek awake dhewe enak sikat imbuh. Dasare ya keturutan wong pensiunan gek ijen arep ngopo nek kanggo jajan. Ya yo pensiunan ijen nek kanggo jajan arep ngopo kok ya. Pokoke nggo menakke awake kok. Oncer-oncer. Anggere esuk lunga dhewe kae.
bar buka TikTok ning kono ana penawaran kuliner. Wah, iki kok ana kulinerane nak. Leng lunga apa pensiunan iki kok. Isih ditambahi kirim-kirimi anak-anake. Petuk kanca ngaji, kek kanca ngaji wong wedok kae. Saka ndi, Dik? Saka jajan. Ndi tok. Salahe ra gelem. Wah. Aku mburine terus nganggo kongko. Iki terus piye kuwi? Takwilane ra cetha nek kuwi jelas, takwilane ora cetha. Nah, Nabi Yusuf ora model ngeten niku. Pokoke ngerti sik, iki aja tok pangan ora apik. Iki. Wis rasa diteruske rembuke. Kok malah diteruske rembuke. Kuwi ben durus karo pensiunan iki. Awake dhewe iki pokoke mengimani hebate Nabi Yusuf wae iki lho. Iki aja tok pangan karena iki nggawa efek sing ora apik. Ngono wis ngerti sik. Bahkan ra omong ngono kuwi ning omahmu kae ana iki ngono ngerti kok ya. Ngerti tenan ora kaya sing ngaji iki. Nah iki merem-merem ngomong ming watone. Ming bedhake tai Habib saja sudah dapat syafaat. Wah wis aneh-aneh pokoke. Nek jenengan ngrungokke pidatone ning video kae welah wis. Aneh-aneh tenan yakin. Namaka aturan iki wa ma akramakum ngindallahi atqakum ora nganggo masalah ngegungke keturunan. Kanjeng Nabi wi ra marengke wi tau ngendika nek ana keluargaku apa anakku nyolong mongko tetep tak ketok tangane. Kok le ora ngopo-ngopo mlebu swarga ora ngopo-ngopo oleh syafaat. Wong Kanjeng Nabi dhewe ngendika nek ngantek ana keluargaku apa anakku sing nyolong tak ketok tangane sih kok. Ini janek ndelok pidatone marai anu emosi aku. Rada ngawur. Lemblingerke wong-wong iki kebablasan. Nek Nabi Yusuf ora ngene iki ngerti. Ngerti merem-merem ngene iki ngerti. Nek sing ngaji rada mburi kulon kae iki nggawa sangu panganan ngono yo. Merem-merem ngono ngerti lho. Ngerti merem. Lemangan alon-alon wong ora ngedumi kiwa tengene ngono ya. Aku yo gumun kok yo kolu. Oh alah ya Allah. Sandinge we liyan-liyan ngantuk. Waya dikai men melek apa piye. Wong swarga ngadenin we ngendika ini haram tu likuli bakhilin ingsun swarga ngadenin iku ngaramke kanggo saben-saben wong sing cetil. Lah kok ya sepanggah cetil ayo. Karepmu nek ra mlebu swarga jenengan. Swarga ngadene gemang kok dinggone wong sing cetil-cetil gemang. Lah wong jenengan ki duwe ya sing ngekeki Allah, sing nitipi Allah. Gek nganggo dawuh dasar Allah ki nitahake jin, nitahake menungsa kurdo kon ngibadah. Lafate ngeten iki. Kurdo kon ngibadah. Mula kahanan donya sing diwenehke para menungsa karo jin kae sarana. Iki kae iki sarana nggo ngibadah. Ora kok malah disimpen-simpen ditumpuk-tumpuk malah keporongku nek akeh nggo umuk nggo pamer.
ora nggo ngono kuwi ning dienggo sarana ibadah. Jenengan di awak sehat niku sarana nggo ibadah, jenengan di dhuwit di bondo akeh dienggo ibadah ngono kok malah dinggah-nggahke. Karepmu engko tekan mati sing ngogrok, tekan mati urung kecakan utawa urung dimanfaatke hisabe abot wong jenengan kelebu golongan mubadzir ngenggurke barang jenengan. Fa innal mubadzirina kanu ikhwanas sayatin wa inna syaitana kana li rabbihi kafura. Wong sing senengane mubadzir ki kancane setan, setan marang pangerane iki kufur. Berarti wong-wong mubadzir kuwi ya melu kufur. Kula aja seneng nyimpen, ya nyimpen ki cetha niate karo sejane arep kanggo sing genah, kanggo sing cetha, ora kok ming lamat-lamat. Lah wong nyimpen jele nembungke wangun lah kok tok nggahke. Ya mbok menawa teka rejane jaman, Bu. Lah kok nganggo rejane jaman, jaman reja lareng apa? Arep tak nggo tuku lemah karo gawe omah. Kamangka sing ngomong ngono ki umure wis 64. Kowe isih ndengen isih nyimpen lemune arep dienggo tuku lemah karo gawe omah. Iki. Lah wong cetha rasah tukuwe wis disiapi kok dadak nyelengi. Lah ya to nek nggon kaya umur-umur semono iki rasah tukuwe wis siapi kok. Kur karek milih sisih lor apa sisih kidul. Lah kok jejer karo mbane. Ngono ora tuku. Ngapa dadak tuku saking dene kok senengane do numpuk-numpuk mbok tanjakke men supaya dadi akhirate. Tanjakno. Kancane nganggo pecis jamur ki sesuk ditukokke. Wong cetha kancane wis nganggo pecis jamur-jamur ngono ya nengke wae je. Meneng-meneng sesuk gawake. Nggo niki kula ana pecis nganggur padahal tuku. Ning jomongi nganggur mbane ra dienggo niki. Anyar kok ketoke. Wong leh kula nemu ning anu dhuwur lemari. Lemari mancasan. Amin. Dadi lomo ya sip tenan nek ngeten niku. Ngerti peduli nganggo bandane, wah ketoke sepele nampa donga wong-wong sing dilomani, nampa nugraha saka Allah, celengan akhirate cetha jaya. Wis jelas nek niku wae. Niki sik terus sesuk. Wong do macet do tegelan memeng aku marah. Ora iki mengko sembrono ora. Muga-muga dadi ridani Allah, gangsar jembar kathah rezekine, senantiasa sehat waras, saged istiqomah ning ngaji ning ibadah, manfaati maidai dunya akhirate. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.